Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jenengan tirukan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahmanu Ya Rahimu Ya Quddusu Ya Salamu Ya Azizu Ya Alimu Ya Karimu La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamualaikum ya Rasulullah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa miladi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah
Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sabiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sabiqul Wadil Amin Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillah Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sedaya para rama yai, ibu nyai ingkang selalu kita hormati, kita muliakan, langkung-langkung sedaya pengurus pengajian wisata rohani Masjid Al-Falah Tuban ingkang sangat kula hormati. Mugi-mugi sedaya diparingi sehat walafiat. Sedaya jamaah rahimakumullah, mugi-mugi kehadiran kula jenengan wonten wisata rohani niki dibarengi kalian ridhane Gusti Allah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Para hadirin, zaman Kanjeng Nabi niku enten sahabat namine Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niki termasuk ahli Al-Qur'an. Dadi sing dipasrahi Kanjeng Nabi murui tiang-tiang sing nembe mlebu Islam teng Madinah. Namine Abdullah bin Mas'ud. Krana Abdullah bin Mas'ud niki senengane Quran, ben dina penggaweane nggih maca Quran, terutama mantun salat wis mesti maca Quran. Tapi gadah tangga, tanggane niki tiyang Yahudi wong wedok, bencine kalih Quran niki luar biasa. Dadi nek Abdullah niki ngaji, wong wedok niki mecucu. Jenenge gak seneng. Mecucu sampai teko rengel ngono. Dadi nek Abdullah ngaji ngoten, sing Yahudi wedok niki rame tok dul. Wis diseneni dipaidu.
Tapi Abdullah niku mboten ngreken. Wis wae ngaji. Bah ana wong seneng gak seneng wis gak ngreken. Niki ilmu pertama nih. Dadi kula jenengan niku nak nglakoni barang sae aja ndelok kumintare tiyang. Bah kumintare apik gak apik wis mboten usah direken. Sampean kaya budal ngaji ngeten iki. Sing kumintar kan mesti gak padha. Sing seneng alhamdulillah yutun niki saiki malih melok ngaji. Alhamdulillah sing seneng. Sing gak seneng paling-paling saiki wis bangkrut yutun niku. Mangkane malih ngaji. Kumintare gak enak. Mergo wonge gak seneng. Dadi wong niku nak wis dasare gak seneng dikapak-kapakno kumintare mesti elek. Paham? Sampean gak seneng Jokowi mesti dielek-elek Jokowi. Ngarek kuru ngono. Gak ganti-ganti. Wong jenenge gak seneng. Sing seneng ya wis bajarno yu masuk kurung ya gak melok ngopeni awakmu. Sing ngopeni lak bojone to yu. Ya wis ngoten niku urip. Dadi kula jenengan ngaji ngeten iki ya biasa isine donya niku ana sing seneng ana sing gak seneng. Wis gak usah ngreket. Masya kula niku nggih kathah sing mboten seneng kalih kula niku kathah. Tapi nggih wong sing gak seneng ya gak nate ngundang kok. Nggih mboten kula reken wong pancene gak nate ngundang. Sing ngundang kan sing seneng-seneng mawon. Dadi wis biasa mawon urip niku. Disenengi menungso ya biasa, gak disenengi menungso nggih biasa. Sing penting niat ingsun urip muga-muga disenengi Gusti Allah. Disenengi menungso ya mati. Nggih mboten? Dibenci menungso ya mati ya wis. Wong sing seneng iku ya gak iso nyetop mati ya. Wong sing disenengi Gusti Allah mati. Sing gak disenengi ya mati padha matine. Masya Allah. Makanya kula jenengan nak nglakoni barang sae wis gak usah ngreken omongane tiyang. Pertama niki nggih pun supaya urip niki selalu bahagia. Wong boten bahagia niku mergo terlalu merungokkan. Apa merungokkan niku? Ngrungokno omongane wong, terlalu mikir pendapate wong. Wis biasa. Tentunya niku wis mboten enten sempurna niku mboten enten. Ya Allah ya Rabb. Krana wong wedok niki benci kali Abdullah bin Mas'ud, suwe-suwe gak kuat. Lho ya napa? Sing gak kuat niku dudu Abdullah bin Mas'ud. Sing gak kuat niku sing benci niku. Mbun-bunane membledos. Wong niku nak benci nak ngoten niku. Wes tambah sumpek kabeh dhewe. Apa maneh sing dibenci tambah sugih. Sing benci malah memet kaya petik dibeleh. Masya Allah. Urip digawe soro. Niku jenenge urip digawe soro. Sapa sing gawe? Awake dhewe. Mergo teko atine dhewe. Ya Allah, Masya Allah. Akhirnya Abdullah bin Mas'ud niki diracun. Ya Allah. Damel panganan nak wong Arab niku istilahnya manisan.
Manisan niku nak cara jenengan klethikan niku. Akhire damel manisan disukani racun. Diulet embek racun. Mari ngoten tengene omahe Abdullah bin Mas'ud. Nggih wong wedok niki krana kiyambake tiyang Yahudi nggih mboten salam, apa meneh atine lara. Dul. Dul. Nggih. Sinten? Aku Dul. Tanggamu. Kerasa Abdullah, oh sing mecucu-mecucu iku. Nggih Bu, aku moro nggonamu tak gawane panganan Dul. Kaget Abdullah. Loh, lah kok apik saiki? Pikirane Abdullah dianggap apik, padahal pikirane sing wedok niki mari ngono nyanjur ati, tapi mari ngono matek kon Dul. Mergo panganane mbon enten racune. Lho tak gawakno manisan. Nggih Bu, Masya Allah kok sae Bu. Ya. Jenenge wong gak seneng. Akhire panganan itu cekel Abdullah, tapi diselametne Gusti Allah. Napa kok diselametne? Abdullah gak kepengin mangan. Lho. Allah niku nak nyelametno wong niku macam-macam dalane niku. Padahal niku panganane senengane Abdullah asline giat. Tapi wong gak kepengin nih. Ditampani matur nuwun. Ya, aku mulai Dul. Nggih Bu. Akhire manisan niku ditaruh di meja. Abdullah ngaji maneh, wong wayahe ngaji. Mari ngaji mergo kesusu badhe nderek Kanjeng Nabi, manisan dicangking. Tak gawane be engko nyang dalan aku keluwen. Tinggi ganjel weteng. Dicangking manisan niku. Tapi mboten dipangan. Napa Abdullah kok diselametne Gusti Allah? Barokah seneng maca Al-Qur'an. Barokah seneng ngaji. Muga-muga sampean sing ngaji aktif setiap akad pagi sak anak turune diselametne Gusti Allah. Allah, Masya Allah. Allah niku nak nyelametne hamba nih. Mboten masuk akal. Kula niki mboten enten meh 2 tahun badhe dipateni tiyang. Ada sing mateni niku wonge dhewe sing ngomong niku. Badhe ditembak. Pancene wonge duwe tembak iki mangke. Badhe mateni. Ngomong langsung tak tembak kamu. Tapi ngomong tok gak nate nembak, untunge mbok pistole mejen mbok ya apa. Nggih ngomong tok. Tapi barokah ngaji niki yo isuk niki yo nembe alhamdulillah sepurone. Aku gak iki wis gak wani nembak awakmu wis gak sida. Niki wae nembe niki yo. Saderenge kula ngaji mriki yo. Nggih Bang teng transit niki kali Abah Rasmani. Nembe ditelepon. Subhanallah. Cara akal lho nggih. Mbon mati kula niku. Wong pancene niku tukang tembak. Tukang tembak sing nggih sing tukang tembak. Tukang tembak sing nggih tukang tembak. Mboten pistol sing biasa, pistol sing sah temenan. Tapi wong Allah niku maha segala maha. Alhamdulillah. Barokah ngaji Al-Falah isu wae beres men urusane. Wong gak sida wisan. Wis gak sida. Ya wis beres. Kula yo gak jelas.
nembake mergo napa, masalah napa, ya sisine donya nyantai mawon. Wong mati ni wis tulisane kok dideni. Nggih napa mboten? Allah. Akhire Abdullah niki wau. Napa wae sing dicangking ngono wae? Manisan digawa ngetutno Kanjeng Nabi. Lah tengah dalan Abdullah ini ketemu tonggone kakak beradik pemuda, dua kakak beradik niku tonggone nyopo tapi nggih senes wong Islam. Balik tembung di balik arek Surabaya bae kok nyeluke balik tembung di aku arepe melok Rasulullah mboten nggawa roti balik gak nggawa aku kesusu wah kula luwe balik loh lah aku gak nggawa roti ya mosok panganan liyane mboten nggawa balik nggawa manisan tapi napa Abdullah niki kok nawakno manisan mergo gak ngerti manisan niku ana racune mboten ngerti lah arek enom loro niki ya gak ngerti nak niku ana racune akhire tak jaluke balik aku lowe balik cari Abdullah ya gak apa-apa aku engko tak jaluk roti liyane akhirnya manisan itu disukane dua pemuda nih diparingaken mengucapkan terima kasih Abdullah bin Mas'ud bablas akhirnya manisan dipangan kakak beradik niki berhubung ono racune akhirnya arek loro niki mati bareng mase matine adike akhirnya matine loro-loro ne mati mergo ono racune akhirnya jadi berita viral loh. Jadi berita viral ini mulai disimpen enten berita ini sahabat Nabi membunuh dua pemuda ngono wah jan jadi berita hoak niku penenten mulai disini sahabat Nabi membunuh dua pemuda beritane wis tekan ndi wong pancene menarik judule ini lah mayit loro kakak beradik akhirnya kali masyarakat diterne teng omahe ya teng omahe arek niku ternyata kakak beradik sing keracunan niku anake ibu sing racun niku ngene iki sing diarani senjata makan Allah mati wis kadung sebel ya gak iso urip Masya Allah akhirnya main niku ngamuk sak ngamuk-ngamuke mergo beritane ada sahabat Nabi membunuh dua pemuda sing diamuk sapa Kanjeng Nabi tadi unjuk rasa teng daleme Kanjeng Nabi bahasa sampean unjuk rasa tapi ijenan unjuk rasa ijenan kentas Satpol PP meletek ndase bengok tengah cengi omahe Kanjeng Nabi mat keluar mat tadi nyelok Kanjeng Nabi gak sopan wong Yahudi adek ngamuk wisan mat
Masya Allah, ternyata teng jero omahe Kanjeng Nabi lu duduk Kanjeng Nabi tok, enten sahabat-sahabat liyane termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Lah Umar niku nenek wong gak sopan teng Kanjeng Nabi, was mboten kuat mboten, langsung metu nggo pedang pisan. Pedang wis diunus diangkat, digoleki wong wedok sing matmet nih. Siapa tadi itu yang ngomong matmet? Tak baca ndasmu mate kon. Umar gitu kok Madura kereng. Aku gak butuh awakmu Umar, aku butuh Muhammad. Iya, tapi yang sopan. Kalau tidak sopan tak baca ndasmu. Rasulullah ngerti Sayyidina Umar ngamuk niku wis ngerti watake, langsung metu dicekel tangane Sayyidina Umar. Wonten napa Sayyidina Umar? Niki badhe baca ndas wong wedok nih. Ndak sopan. Sampeyan niki diceluk met. Wonten napa, Bu? Loh. Mat, urusan sahabatmu sinten? Dul. Ya dul ngene. Ngamuk. Abdullah bin Mas'ud. Ya, dia telah membunuh 2 anak saya sekaligus. Kaget Kanjeng Nabi. Astagfirullah. Ya apa Abdullah? Ditimbali Abdullah. Nggih Kanjeng Nabi, temen ta awakmu mateni anake wong iki. Lho, kapan? Iya Dul, takokno masyarakat. Lah masyarakat nggih kata sing melok saksi. Iya Dul, awakmu telah membunuh 2 pemuda anake wong iki. Kapan? Iling-ilingen Dul, ketika kamu memberikan manisan, ternyata manisan yang kamu berikan itu ada racunnya Dul. Begitu dimakan 2 kakak beradik mati Dul, wong ono racune. Langsung Abdullah, astagfirullahaladzim, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Jare Kanjeng Nabi, Dul ditakoni kok malah istighosah. Nggih Kanjeng Nabi, pertama kula astagfirullah, ternyata sing mateni arek loro niku nggih mae niki. Loh, kok iso saged? Kula niki diparingi makanan manisan, karepe kula sing mati ternyata manisan niku enten racune. Alhamdulillah kula dislamene Gusti Allah, mboten mangan blas teng tengah dalan dijaluk arek loro nggih anake mak niki. Dadi nek mati ya wis la haula, ya wis Gusti Allah sing ngresakno. Kanjeng Nabi langsung maca ayat Pak, surat Al-Isra. Sampeyan eling-eling surat napa? Nggih kula tak ngatet ben jelas. Surat Al-Isra, surat 17 ayat 7. Surat apa? Al-Isra, surat 17 ayat 7. Sampeyan eling-eling ayat niki ben ngajine entuk ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Jika kamu berbuat baik, sekecil apapun kebaikan itu, cepat atau lambat
akan kembali kepada dirimu sendiri. Wa in asatum falaha, jika kamu berbuat jahat, sekecil apapun kejahatan itu, cepat atau lambat pasti akan kembali kepada dirimu sendiri. Sampai yakini niki ayate Gusti mesti bener, nggih, mesti bener sing dawuh Gusti senes kemenak. Kemenak niku nak menungso kadang-kadang bener, kadang-kadang nggih enten kurange barang nggih. Niki ayat niki. Dadi wong urip sing senengane nglakoni barang sae, sebenarnya yang untung bukan orang lain. Yang untung itu dirinya sendiri. Walaupun kula critakne teng sampean, 2 tahun kula diancam wong badhe ditembak. Kula tetep ngaji mboten blas prei. Masa diancam di jalan nanti ketemu ditembak wis. Sampai santri kula niku, "Bah, iki enten WA. Mengke abah kan ngaji teng mriko, mengke teng anu." Ya gak apa-apa to, Le. Lah nek aku gak teko kan yo ngesakno panitia. Nggih pancene. Mengke nak ketemu wonge ya napa, Bah? Ya gak apa-apa yo diadepi. Loh, wong sing ngancam kula niki mbok ya apa Gusti Allah nutupi nih. Selawase gak nate ketemu kula. Mboten nate. Mboten nate ketemu ya gak nate nemoni. Ngancame teng WA tok. Nggih kula simpen tok ancamane sampe wakeh teng WA kula. Wis macem-macem. Tapi nggih mboten kula laporne sapa-sapa, masuk kenal Kapolda kula. Yes biasa iki urusan menungso. Allah. Berita terakhir sing ngancam kula niku napa kok batal niki wau tibake kena stroke. Napa? Napa? Bojone ayu jek enom. Sing lanang iku sing wedok suwe kan muni, "Mas, nak mati ndang budal. Mumpung aku jek enom tak rabi maneh." Kan nak urip ya waraso. Nak ngono. Mangkane wa in asatum falah, uang lakoni jahat pasti cepat atau lambat akan kembali kepada dirinya sendiri, bukan kepada orang lain. Sampean kula urip iso nglakoni saayat yo wis apik-apik wong pisan. Gak gelem ngelek-ngelek wong. Sebab ngelek-ngelek wong nglarakno atine wong, hakikate nglarakno awake. Allah, Masya Allah. Ndek mben waktu pilpres nih, kula rungokne teng YouTube nih. YouTube Pak Yuten. Masya Allah, kiai ngelokno kiai. Enten mboten? Gus ngelokno Gus. Habib ngelokno Allah. Masya Allah. Saniki rawame rebutan nasab nih. Lah apa nasab direbutno? Jarene guruku yo, guru kula nggih, Rama Yai Husain Ilyas. Nate kula takoni, "Yai, niki kok rame to? Urusan nasab niki turunane Kanjeng Nabi napa mboten?" Jarene guru kula, "Oh alah Gus, jagung iku nek ditandur mesti tukule jagung to yuyu. Ana jagung ditandur cukul permen. Mboten enten. Lah apa gopo-gopo nasab iku? Nandur telo cukule telo to kangkang. Masa ana telo ditandur cukule tebu. Tebune
sapa? Ngerti? Loh, asline kula niku ya napa nggih prihatin asline. Iki kira-kira wong-wong sing didu iki gak krasa apa piye? Supaya Habib gegeran mbek Habib, supaya kiai gegeran mbek kiai, Gus gegeran mbek Gus, apa gak krasa? Lho ayate lho jelas. Inna akramakum indallahi atqakum. Wis beres iku wis nasab wis gak penting. Masa anake petani anake wong goblok, pokok takwa mung Gusti Allah ya paling muli. Masa anake bajingan itu. Bapake sing bajingan, anake soleh wong mondok. Ya tetap takwa, dadi anak mulia. Sing bajingan kan bapake. Masa anake germo wis to. Tak polno pisan iki. Sing penting wong iku takwa. Paham nggih? Allah. Makanya kula sampean kula takon kali Abah Rasmani, pinten tahun niki ngaji. Insyaallah kula termasuk buka bisa awal-awal niku melok ngaji. Pertama, ternyata pun 14 tahun sampean. Lah nek 14 tahun tiap akad ngaji terus atine pancet eleh. Lah terus ya nopo? Wong tiap tahun 14 tahun tiap akad ngaji pancet gak nyopo mbek tanggane ae. Enten mboten? Kata tuban ya dilawan. Astaghfirullahaladzim. Allah, Masya Allah. Allah, Masya Allah. Ya Allah ya Rob, Masya Allah. Muga-muga nggih kula sampean ngaji rapakat iki atine tambah sae. Atine tambah sae. Tambah faham mbek syariat Islam. Ngapunten. Wong niku nak atine apik, lesane mesti apik. Mboten enten wong atine apik terus lesane meso-meso niku mboten enten. Gak nyambung niku. Dadi nek enek wong kok lesane elek tukang ngelokno wong ate secara terbuka nyang medsos. Ngerti medsos Mbah? Medsos niku sebelah mie goreng niku. Media sosial nggih kaya ngeten iki lho. Disyuting ngene lho. Secara terbuka saudara-saudara. Waduh. Dia itu adalah kafir saudara-saudara. Lho. Sing ngongkon ngomong ngono ku lho sapa? Apa meneh ditambahi neraka itu. Lho dek iki roh catetane ta. Ya nyekel kuncine neraka ta. Engko kira-kira gak malah mlebu dhisik ta dek. Wong nyekel kuncine. Astagfirullah. Masya Allah. Kula niki terus terang prihatin. Nggih, pripun nggih? Ya Allah. Kula niki terus terang dari sekian kiai niku sing paling kula seneng niku ya Yai Mustafa Bisri. Yai Mustafa niku subhanallah sampeyan ningali nak ngaji mesem. Yai Mustafa niku nak mesam. Dadi nyawang tok niku sumpek wis ilang. Nyawang tok Yai Mustafa Bisri niku. Masya Allah. Sampai nyawang kula tambah sumpek. Tambah sumpek. Ya Allah ya Rob, Masya Allah. Kula durung nate roh Yai Mustafa ngelokno kiai, ngelokno Habib, ngelokno Gus mboten nate. Baik langsung maupun tidak langsung. Kula nate sareng ngaji sak majelis. Nggih kula di Yai Mustafa malah riyen terus kula ngaji nggih ditunggoni. Subhanallah, Masya Allah. Jadi kadang-kadang niku ana wong
bungkuse niku agama tapi jerone niku nafsu asline. Makane lesane niku wah liar. Liar niku nggih liar. Liar niku liar lah. Dadi ngelokno iku kaya entuk ganjaran. Dadi ngelokno wong lho perasaane entuk ganjaran. Wonge lali mbek surat Al-Hujurat ayat 11. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la yaskhar qaumun min qaumi. Janganlah kalian menghina, mencela, mencaci maki antara satu dengan satunya, asa ayyakunu khairam minhum. Bisa jadi sing dilokno iku luwih apik timbangane sing ngelok. Subhanallah. Napa ana wong kok enteng lokno wong? Mergo berangkat teko ati sing kurang resik, cik kotor. Gue upama mikir, pikiran ya elek wong sumbere teko kene ya. Makanya jare Kanjeng Nabi at-taqwa hahuna. Takwa iku manggone yang kene, duduk yang kene. Duduk teng klambi, duduk teng sarung. Tapi aku kudu sarungan, Pak. Ojo terus aku sing penting yang kene, gak katokan lho kak mlaku ya. Gak bahaya ta? Allah, Masya Allah. Ya Allah ya Rabb. Muga-muga jenengan ngaji ikhlas, tambah sae diparingi rizki sing barokah. Amin Allahumma amin. Kalau izin tak ngombe dhisik nggih. Nah niki nak mboten diombe kan ngesakne sing wae. Bismillah. Rizki niku enten papat menurut Syekh Mutawalli, seorang ulama ampuh. Papat niku maksudnya 4 tingkatan. Sing kula terangne sing nomor papat dhisik ngisor dhewe. Rizki sing paling rendah niku menurut Gusti Allah donya. Napa? Donya pengumuman. Donya pengumuman. Mangkane nenek wong urip gak patek duwe donya, gak apa-apa. Sing penting kon duwe sing nomor loro. Wong niku rezeki ngisor dhewe kok. Tapi biasane wong niku nak gak ngaji urip sing diuber-uber ya donya niku. Nggih mboten? Tapi ya kudu duwe donya. Sebab nak sampe gak duwe donya ya gak iso budal haji. Numpak pesawate mbae tadi ditumpaki gak bayar. Ya tetep duwe donya tapi bukan tujuan hidup. Niki kudu ngerti lho nih. Jangan diukur segala-galanya itu harus pakai donya, harus pakai uang. Ojo iso kepleset yang tengah jalan. Ya Allah, Masya Allah, Subhanallah. Ya Allah, zaman pun akhir nggih. Pancen nggih niat niku kudu ditawata temenan. Makane jare Kanjeng Nabi ya napa? Innamal a'malu lah. Ya Allah, Masya Allah, Masya Allah, zaman pun akhir. Nggih sing kula critakne bungkuse niku bungkus agama. Tapi jerone niku nafsu golek donya. Niki tenanan niki. Mboten wong liya kula dhewe. Napa nggih? Mboten kok jarene wong. Jarene wong mboten tenanan.
ngundang kiai cuma wonge gak ero nak sing ngundang kula. Pancene sengaja kula gak aja sampe ero. Ternyata dijalui DP. Ngerti DP ya, Bu? Napa DP niku napa? Uang muka, mboten singkatan napa DP niku? Abah Rasmani sing ngeruh ini. DP. Ya uang muka karo kula niku. Dadi lewat telepon bla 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 bla, tanggale cocok, jame cocok. Terus kula ngomong, pripun niki persyaratannya? Ya biasanya harus pakai DP dulu. Wah, batinku kayak tuku beda motor rek. Bah, DP ini pinten? Samenten. Oh, nggih. Terus nomor 2, berkatnya tidak boleh makanan, harus sembako. Wah, berarti arep dodolan kelontong. Masya Allah, tidak boleh disoting karena bawa syuting sendiri, tidak boleh difoto karena bawa tukang foto. Wah, kalau terus mikir, waduh, wangel Pak. Makanya tadi kiai niku enak sing biasa-biasa. Kiai terkenal niku medeni ya. Nggih. Medeni nak gak iso njaga ati lho nggih. Masya Allah, akhirnya mboten sida kula. Mboten sios mawon ngapunten. Lho wonten napa? Mboten napa-napa. Tapi batin kula tak ceramahi dhewe. Gak mbayar. Gak DP. Kejadian temenan zaman akhir. Mergo sing diuber donya padahal niku rezeki paling rendah nih. Allahu Akbar. Nah, rezeki nomor 3, tingkatan sing nomor 3 nih, sing rendah dhewe kan donya 4. Nomor 3 kesehatan. Alhamdulillah. Jadi umpama sampean ditakdiri melarat, pokok awak waras Kang, mangan sembarang lep. Nggih mboten? Sampean sugih tapi gak waras. Arep njiko panganan daging sing wedok, ayo terusno. Ayo terusno geblakon. Sing wedok sing muni. Sing lanang ya wis gak sida. Akhirnya arep mangan napa teng mriki niki panganan sing terkenal lho. Mboten napa? Rajungan. Wis dicekel cek jare iso terusno matek kon. Kolesterol dul, kolesterol. Lho apa artinya duit? Ternyata gak Dadi rezeki nomor 2 niku sehat. Masa sampean ditakdirne gak patek sugih gak apa-apa, sing penting waras. Sing gak enak wis melarat loro-loron. Astagfirullah. Wis melarat loro-loronen gak nyekel duit mencret. Jare sing wedok, mencret mana? Ya aja diseneni to Bu, wong metu-metu dhewe. Disumpeti mbek tisu. Muga-muga sampean sehat ya. Niki mau lali dereng kula terus nih. Rezeki pertama napa? Donya. Sampean nak kepengin lancar rezeki ini siji tok, wis kate wiritan. Kadang-kadang kan ana wong ngono yai, wiritane ya apa yai supaya toko kula niki laris. Enten mboten? Sampeyan maringi wiritan yai, kula niki dodolan omah gak payu-payu. Enten mboten? Sampeyan dongani yai, muga-muga wis usaha kula niki lancar. Enten mboten? Donga napa mawon kalah mbek siji niki. Gak usah wiritan. Sampai anak kepingin rezekine lancar, siji mau sampean lakoni. Loman. Pengumuman
Loman. Ana wong ben dina wiritan ya fataku ya rusak, ya fataku ya rusak, ya fataku ya rusak, ya fataku. Ping 10.000. Sholawat 10.000. Wah kaulah 1.000 tapi muwedit. Akhirnya tulisannya malaikat itu koclok meneda. Jare malaikat ngentekno sepeda lare. Gak usah wiritan, tak omongi sampean. Mboten usah wiritan. Sing penting lomah. Yakin rezeki lancar. Yakin. Ibu-ibu ini kepengen samroy laris, diundangi ngalor ngidul, loman yuk kaji, loman. Ojo lemut tok ae. Kadang-kadang wong wedok nih yo ono sing mau wedit nih. Astagfirullah, sing lanang biasane kuru. Bendina oblok-oblok kangkung. Loman sing penting. Nak sampean loman, anak-anak sampean sing nata Gusti Allah. Wis gak usah didongani macem-macem. Muga-muga anakku manfaat. Tapi sing donga niki loman, dadi arek. Sampeyan mau wedit ndongane wae ya Allah, anak kula ujian ya Allah lulus ya Allah. Niki muga-muga mari ngeten nantang jodoh ya Allah. Muga-muga asal pekerjaan ya Allah. Enten mboten? Enten wong-wonge teko. Makanya sampean iki nenek takmir ngetokno kotak ini aja sumpek. Kadang ngenten lho. Begitu kotak ditokno takmir, astagfirullah. Aduh. Metu maneh. Kotake lho metu maneh. Niku ngwahi kesempatan sampean ben dadi wong sugih. Paham? Nomor loro napa wau? Sampean kepengin sehat. Gak usah macam-macam obat sing diombe. Saestu. Siji mawon sampean lakoni. Situ ae. Ojo gampang suudzon nembek sapa-sapa. Waras sampean. Wong loro niku awale teko pikiran. Nggih to? Lah pikiran niku sumbere teko uang iku nak uripe suudzon. Mesti gampang loro. Ketemu konco lemu dilokno. Lah iya ning, lah kok lemu beri-beri ta. Lho. Jare sing lemu tak saduk pisan ngono. Engko ketemu konco kuru ya dilokno. Ya Allah, lah kok kuru kencing manis ta. Lho. Jare sing dilokno, lho cobaan kencingku manis ta enggak? Soale kulino sampai nak kepengin waras ati ni ojo gelem suudzon. Wong suudzon iku asli digodha setan. Suudzon digodha setan. Allah, masya Allah. Ya Allah, Prabowo dadi jarene banyak kecurangan. Lah berbicara kecurangan arek telu ya curang kabeh iku. Cuma sing konangan pas Prabowo. Arek telu ki lho, enek wong gak nate salah. Mboten enten wis ta. Menungso sing gak salah namung Kanjeng Nabi. Arek telu padha wae. Engko presidene Prabowo ya padha. Indonesia ya pancet ngene, sampean ya pancetnya Tuban, arep pindahnya Jakarta. Wis biasa saja. Gak usah melok-melok sing ngelok-ngelokno sampe tambah stres. Apa meneh benci Jokowi tambah stres. Wong arek bolak-balik mlebu TV ya. Wis biasa mau sampean yo gak nate salaman mbek arek ya. Aku lho wis gak ngreket. Biasa ngono.
Ismune ku menungso. Dadi nomor loro nak kepengin sehat napa? Napa? Ojo suudzon. Rizki pertama dunya. Rizki kedua napa? Sehat. Rizki sing nomor 3 anak soleh solihah. Senajan sampean umpama ditakdirne gak patek waras, sing penting anake iku soleh solihah. Sewaktu-waktu wong tuane mati gelem ndongakno. Sampean sugih tapi anake maksiat tok. Wong tuane mati entek donyane. Warisane mesti dientekno. Sapa sing entekno? Anake dhewe. Pertanyaan ya apa supaya anak niki soleh solihah? Nggih, supaya anak niki soleh mboten usah akeh siji man. Kula nek ngaji siji mesti gak pati dilakoni. Nak sampean kepingin duwe anak soleh solihah, jangan pernah ada wong tua benci anak. Tak baleni. Kalau kepingin anaknya soleh solihah, jangan pernah ada orang tua membenci anak. Saelek-eleke anak niku anake dhewe, darah daginge dhewe, sing terakhir garapane dhewe. Lho, nggih napa mboten? Masuk garapane tangga. Mangkane ojo pisan-pisan ana wong tuwa benci anak. Tapi anak klonong nakal. Lho gak apa-apa wong anak-anak. Sing gak pantes kan bapak arek-arek sing nakal-nakal. Wis tuwek kok nakal ae. Nah anak-anak ya jenenge anak ya biasa. Paham? Pokoknya anak kaya apa kudu disayang. Carane nak sampean kepengin nyayang anak tembus langit, arek niku nak pas turu sampean dongani. Nak sempat teng kamare, nak gak sempat nggih teng kamare dhewe. Areke pas turu, sing turu niku kan jasate, rohe niku kan mboten turu. Makane wong mati niku kan rohe tetep urip niku, jasate sing mati. Jadi roh niku gak iso mati, sekali diciptakan selamanya hidup sampai akhirat. Makane sampean nak ndelok anak pas turu ndonga, ya Allah, mugi-mugi anak kula panjenengan paringi hidayah ya Allah. Ngoten. Mboten usah bahasa Arab. Malaikat itu seru nak wong Tuban iki gak pantik gak petek pinter bahasa Arab. Nah sampean ndonga Arab gaya-gaya yuyu. Wana didongani Arab sing diwaca donga mlebu WC. Allahumma ini a'udzu bika minal khubuthi wal. Akhirnya anake tangi mencret. Kon didongani mae donga WC. Wis donga Jawa mawon, donga Tuban mawon. Alhamdulillah kula wau dalu tengene Mbah Bonang mriki. Kula mboten ngerti ya Barasmani, tak pikir dhisik niku kula nak nggo mobil niku parkire teng cedheke ngarepe masjid niku. Sakniki gak oleh bablas kon. Yang ana pinggire segara niku. Tapi ya enak terus numpak becak, wis suwi gak numpak becak aku salah. Murah 10.000. Sae. Aku dalu kula ndonga teng Mbah Bonang. Masuk kula niki ya rada iso bahasa Arab, tapi sering mboten Arab kula nak ndonga. Soalnya sing amini santri kula ya gak penak bahasa Arab. Aminan oleh nggih, Pak. Ya itu biasa. Jadi nak arek niku pas turu sampean oh. Tapi nak kula pas men lho mboten napa-napa. Men niku gene hubungane kali donga. Termasuk mencret.
Mboten napa no. Pun nomor terendah tadi rezeki napa? Dunya loro. Telu anak soleh terakhir sejatine jati rizki niku sing nomor 4 utawa nomor 1 paling atas ridane Gusti. Urip niki pokok diridani Allah subhanallah. Sugi-sugi wong sugih pokok diridani Gusti. Ngaji ngeten iki pokok diridani Gusti Allah, pahalane luwih apik timbangane salat sunah 1000 rakaat. Las ngaji ngeten iki supaya diridani Allah sing ngaji kudu ikhlas. Ngaji niku supaya ikhlas, gak oleh suwi-suwi. Al-Fatihah. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Ya Allah, mugi-mugi sedaya tiyang sepuh kita, terutama orang-orang yang berjasa terhadap hidup kita, selalu dibahagiakan Allah dimanapun beliau berada. Hasbi min suali ilmuhu bihajati. Mugi-mugi ya Allah hajati sedaya jamaah dipun kabulaken Allah. Hasbi min suali ilmuhu bihajati, hajati sedaya putrane muga-muga dipun kabulaken Allah. Hasbi min suali ilmuhu bihajati, hajate sedaya perjuangane, ekonomine, nasibe muga-muga dibarokah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Matur nuwun, nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah.